Kula piye, Mbak? Di nganu, di ngejak, temani ngejak. Mbak Elisa. Oh iya, ayo. Monggo. Mbak Elisa Jawa biasa, aku Jawa Madura ya. Oke. Langgam dulu apa langsung nggih? Manut pengendange, Oh. soalnya mut-mutan. Langgam dulu ya Langgam Jawa. dulu. Nanti dangdutnya cara Madura nggih. Oke. Oke, siap. Langgam dulu Mas Wahyu. Dek jaman berjuang jer kelingan lanang pipin tak openi ning saiki ana ngendi jarene
aja nyepelekke. sampun. Dosen niki kan ya. Amin. Nggih, menika wonten layang nggih, Mas Nggih. Bagong, Mas Karim, Mas Petro sekalian dibacakan. Assalamualaikum nggih, Mbak Cange udah ganti Mas Petro niki, Pak. Nggih. Nyuwun lagu Meladiri Nonce Kutut Manggung saking kula Pak Samad Belung Roto RT 9. Ya, pokoknya itu ya. Niki pokoknya enggak semuanya bisa dihaturkan nggih Bapak Ibu, nanti mbok menawi satu atau dua di antaranya kemawon nggih. Ini Mbak Lintang, ayo Mbak Lintang boleh maju ya Mas Gading. Nggih. Nggih. Lagunya milih dari tadi yang di request mau menghaturkan apa Mbak Lintang Kairul. Masih semangat ya? Masih. Wah, luar biasa Malang pada kayak Iya. ngalam. Ini Mas Gading gimana Mas Gading? Nggih, ngaten niki. Wona aman. Aman ya? Semoga cepat sembuh ya Mas Gading. Perhatianmu itu loh memberikan semangat. Ya wong lanang iki sing penting yo di apa ya carane ning karo wong wedok itu yang penting disemangatin tuh dan memberikan kesejukan hati. Iya, kasihan capek-capek loh Mbak, ya kan? Soalnya baru nyampe langsung pentas. Gak ada istirahatnya ya. Betul, semangat pokoknya. Ya. Menghaturkan apa lagunya yang Apa ini indah-indah? tadi? Yang mana dulu Mas? Nah, derek Dek Lintang ngajeng pun riyin. Ayang-ayang? Ayang-ayang ya. Apa sendiri? Ada request itu? Gelang alit. Oh Banyuwangen ya, umbul-umbul sama gelang alit. Bawa umbul-umbul sama gelang alit. Ya. Ini langgam-langgam aja ya Mbak Lisa. Boleh nih kita haturkan bawanya umbul-umbul nggak apa-apa. Oh, gitu. Terus nanti masuk aja ke lagunya salah satu. Oke. Ya. Membiat mayun Tambahin satu ya, Agnesia Nandasari Ya, request ayo, di tengah Mas. sini biar ada ijonya gitu. Jadi enggak pucet ya, ada putih, ada putih. ijonya. Nah, gitu ya. betul. Maju ke sini.
semine lawase iso nyoriku ditangi sanono sangindangi loriko kutiangani ati Sekoroyo ana pesisire Sanwelasana watase Wedyang ngopi balong nangka Raina lagi son katon nang riko Ya wis kelati wani saiki sewang-sewangan kapengen kumbawani tapi nono dialane mendiah liya muring nang muri ngalet ring teriji aja lali tumekane pati Sampun dipun pinang Matur nuwun. Terima kasih. Ya. Sekalian ayang-ayang nggih, terakhir. Nah, menika wonten Mbak Oriza, sekalian Lintang Kairo tadi diminta toh. Oh nggih. Nah, ini biar Mas Gading juga menyimpan tenaganya untuk nanti menyelesaikan lakon Oh, diganti iya. sama ibu-ibu ya. Dan Mbak Oriza, Mbak Mbak Oriza. Ika sekalian maju. Oke, ayo. Ayang-ayang ya. Monggo. Ayang-ayang. Iya. Bersama Lintang Kairo, Oriza, Ika Suhasti dan Elisa. Dan Mbak Elisa. Oke, biar disiapkan dulu. Ya.
nuwun. Nggih. Piye, Gong? Iki karang wektune ya wis ngoyak wis mentek wektune. Jam 2 wis kudu bubar, ayo gak diteruske sik lakone sebo-sebo. Oh, Gong ayo, Gong. Nganggone apa wis? Nganggo srepek biasa. Mareka den prayetna sumurire seka bali titione kandayani Den kula sangat ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami dene jangandika sampun kersa rawuh wonten ing sudung kula Yaya Kakang Semar ngemuti lamun Kakang Nayantaka kuwi pinangka dadi pamomonging para Pandhawa wiwit kuncung nganti ing gos prene. Pandhawa nate pisah kelawan Kakang Semar. Sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang saekti andayani marang para Pandhawa. Mula bareng para Pandhawa midanget yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Tumuli Pandhawa banjur sawanana karang kadempel ya mung wae diagung pangaksamane Kakang Semar yen to kadangku Dimas Arjuna kalenggan iki durung iso melu sowan ana ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Mboten napa-napa kula iso nggana lan iso maklum yen Ndara Janaka mboten nderek rawuh ten mriki. Mbok menawi Ndara Arjuna nembe kalimput krana kenging pengaruh nganggep yen gegayuhane Semar niki dianggep luput ning mugi-mugi mawon mangke Ndara Arjuna tumuli diparingi eling. Wah Semar, mbok menawa saiki jlamrung lagi karo njlitheng Kresna kakangku. Mergo anane Semar arep bangun kayangan iki. Dianggep luput karo Kresna kakangku nanging aja sumelang. Punta aji kakangku aku lan kembar.
tetep bakal bantu sawutuhe marang gegayuhane Semar. Iya Kakang Semar. Liranana para Pandhawa nyadong timbalaning Kakang Badranaya puntos kadang kudu piye Kakang? Inggih matur nuwun Den. Napa sing diaturke dening Bagong wau, dening Petruk wau niku lara sedaya, boten dikurangi, boten ditambahi. Matur nuwun. Ugi dene niki pusaka katelune pustaka jimat Jamus Kalimasada tumbak Kara Welang lan payung tunggul naga ugi malah sampun wonten ing Karang Kadempel. Mboten ajeng kula milik niku mboten namung kangge srana kekiyatan anggen kula badhe mbangun kayangan. Lah niki tumrap kula pancen wigati mula jangan dika tak aturi rawuh wonten mriki niki pamriye dimen saged nguningani greget mubah musih para kawula lan saged mujudaken manunggaling kawula kaliyan Gusti. Sing ning isor ya ngerti marang kewajiban, sing ning dhuwur ya migatekake sing ana ning isor. Pangajape supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketake dening sanak ruang mitra karuh kersane rumaket leda seduluran urip sing samat sinamadan daya dinayan bantu binantu margi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe musuh siji niku wis kakeyan, ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Niku sing luwih wigati mula muga-muga gegayuhan kula niki mangke saged dados sarana tiyang gesang wonten alam padang. Tansah tumindak utami atekan ati suci pepayung budi rahayu niku Den. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon Lira gincang risang mawe gandrung kabeh pengendikane Kakang Semar mesti bakal tak pundi. Kang mengkono banjur madung dawuh Kakang, pun sakniki jengandika sedaya kula aturi suminggah. Semene sawetawis wonten sudung kula jalaran iki mangke mboten ketang namung sak gebyaring tatit badhe wonten pacoban. Jalaran pacoban niku nggih pinangka pangungkaling laku. Ya Kakang, aku ngestake dawuhe Kakang Nayantaka. Ndara Setyakita wonten napa kok mlajar Ndara? Kakang Semar. Kejaba aku nyuwun ngapura kelawan Kakang Semar lan Petruk lan Bagong. Ngaturi priksa yen Koko Prabu Ndarawati kalimput krana nganggep yen to gegayuhane Kakang Semar niki mangke dianggep luput, malah saiki Koko Prabu bebarengan kelawan Kang Mas Arjuna lagi mbudi dolan golek srana bakal gagalake gegayuhane Kakang.
Ki Lurah Badranaya lamun wis ndumuk marang kuncungira. Sadyana parigawe satemana wujuding cahya kang mijil saka jagate. Nempuh dhateng Gajah Badar sejatining wujud Raden Arjuna. Aku nyuwun pangapura dene tanpa naliti dhisik marang gegayuhane Kakang Semar. Nggih Den, nggih. Sing pun wong luput niku nek wis njaluk ngapura adile ya mung diapura. Watana ora dibaleni malih pun. Saniki mang manunggal kalih kadang-kadang dikandara iya Kakang Semar. Oh, Dalah Semar. Kowe manuta dadi wangsaku. Merga kegayanmu dianggep luput dening dewa. Aku kang dadi utusaning dewa sedya nyabarake gagalke nggonmu arep bangun kayangan. Dosa luputku karo kowe iki apa? Lan meneh gegayuhanku iki gegayuhan sing utama. Kok aku diluputke iki karepmu kepiye? Aku ora gendak sikara karo kowe. Aku ora luput, aku ora dosa karo kowe. Lah kok arep munasika karo aku ki apa ora kualik? Iki mengko kowe sing kena walak. Wah! Kakang Semar, nadyan dikepiye wae Kresna kalah pratitis karo Kakang Semar. Nyatane bae aku malah kesiku. Kakang, aku nyuwun ngapura Kakang Semar. Nggih punten, nggih. Lelakon iki dipendhet dikemahe mawon nadyan pintara njara langit. Bebasan bisa ngikel jagat. Nanging isih kedunungan ina lali salah lan apes Den. Sak bejo bejane wong lali isih bejo wong kang ngeling lan waspada pun. Purnaning lampahan niki mugi saged dados sarana tumuruning kanugrahan lan tentreming jagat raya. Rahayu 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 dara. Okay.